ngono kuwi. Ya saiki nanjake iki cah cilik iki mung ora ngantuk. Ayo coba. Aja kaget to nduk ngono kuwaget ayo. Tak celuk ya cah cilik. Ayo nanjake cah cilik. Coba men ngadeg coba. Sik nang kene sik golek nembang nang kene. Aku pengen dialog kali jenengan. Tak pamerke nang Kedungombo Pak Cahyo wiwit tahun 2011 ki nang kene iki wis langganan ya. Ngadeg kok nduk, jumeneng nduk coba kaya apa. Nah, iki. Adate Bapak Ibu yang tumut kula niki mboten macak sinden ngaten niki mung ngangge kudung ngoten niki. Dadi upami menika nyinden nuwun sewu gelungane kaya ban Vespa nyuwun ngapunten. Nah. Nggih. Ayo, ayo nduk maturan nduk. Nah, kene sik ben aku iso dialog lek ning kene bapak mati engko ayo nggih. Iya. Suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo, nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Deleng. Nggih, sugeng dalu Bu Sinden. Nggih. Piyayi ling gemeske kaya nama lengkap sinten nama lengkap? Nama panggung nopo nami asli? Duwe nama panggung barang? Nggih. Nggih. Yen nama asli siapa, nama panggung siapa? Nggih, nderek tepangaken nami kula Sofiana Putri Soraya. Oh, alah sing ning iklan kae to, Sofi COD kae to. Senes. Senes. Oh iya, kuwi nama panggung apa nama KTP? KTP. Nami asli. Asli, oh iya. Lek nama panggung sapa? Lah niku Sofi COD. Wah iya. Ayo saya pikir apik. Kelas pinten Cahayu? Kula kelas kalih MI. MI. Nggih. Isih kelas loro, berarti umure pinten? 8 tahun apa pinten niku? 8. 8 tahun, masyaallah. Daleme pundi? Selang plosolor. Apa? Pak dalang ora cetok. Saking pundi? Selang plosolor. Oh iya. Sing banter Pak Dalang yah ini wis budeg pancen ya. Selang plosolor. Selang. Heh? Selang. Selang ya nduk. Lah iki enek dalang digetaki sinden ya iki, guys. Nggih, Selang. Kabupaten pundi? Kabupatene pundi jenengan? Ngawi. Oh, Ngawi, nggih. Kok cantik tenan sampean luar biasa. Wah, jos tenan. Tur yo ngangge gelungan nadyan rada kegeden ora masalah nggih. Nek sing penting mriku lak mangke kembang to. Nggih. Apik nek lan kene kaya kembang api. Wah, murub lho. Lah niki sing paling alit lho. Gelungan semono paling cilik ya. Nggih. Oh, alah nduk. Ora abot ngono kok ngono. Mboten. Ora pengin muwene mboten nggih. Mboten pun kulino kula pakai sanggone. Oh iya. Iya apik. Lah lek ngecepne ning sirah nang ngangge apa? Paku apa lho? Mboten. Napa? Tusuk. Tusuk. Napa ke ya jenenge? Takono Mbak Birgita apa Mbak? Jenenge Mbak. Napa ke Mbak lupa ku? Anu jepit sanggul, tusuk Nggih, sanggul. niku lho. Apa niku napa? Ayo niku jepit sanggul. Jepit sanggul. Nggih. Kok rekake ngangge bayak barang, ngono lho. Wong yo nuwun sewu, jero ngangge kotang ngene lho sampean. Mboten. Mboten yo sik cilik ora sak ora apa-apa. Bukan hal yang napa niku negatif mboten, ora apa-apa. Jarike ya apik. Saiki sampean pengen nembang apa njajal aku pengen ngerti. Napa? Ayo. Sing ngeten dangdute niku lho. Wah, ini dangdute. Nggih. Lah dangdut kok syaratnya sampean kudu egolan lho ya. Nggih. Apa iso egolan ora dibokong ngono sae. Wis ora apa-apa, sing penting dicoba dhisik. Ning kudu enek bawane. Ngangge bawa ya. Nggih. Oke. Ninggalkan tresnan. Ninggal katresnan. Tapi bawane kula dereng diajari. Wah. Bawa apa bae, ora kudu ninggal katresnan paman liyane ngono sing enek bawane apa Taman Sari apa-apa ngono kuwi. Apa Yen ing Tawang. Yen ing Tawang? Nggih. Oh, coba kaya apa yen ing Tawang. Bawane sinom ki, Nduk. Sofi. Ayo nggih, coba. Wis akhir rene ora apa-apa, wis. Nah, nggih. Lek ngono-ngono kaya ngono cah sak biting ayo.
Nah, coba pamerno ning Piyayi Kedungombo nggih. Sinome. Ya. Kok sinom? Lagi bawane kan sinom. Yen ing pawang to. Iya, aku sing salah, Heeh. Bawa yen ning tawang. Ayo, bener nggih. Ayo. Ben aku sing salah, Nduk, aku sing salah. Semono Cahaya. Kemengkling kaya ngono kuwi. Ha iya, pancen ya cah jos iki. Luar biasa. Terus Nduk, kaya apa, Nduk? Saya nggih suara kula. Aku arep nyauri piye? Sae napa mawon kok arep ngono kuwi ora. Ya mesti sae dikeploki Piyayi sakmene kaya mesti sae suaramu, Nduk. Apik-apik luar biasa, jos tenan. Iya. Terus Nduk, ayo. Cacilisan jentit barang lho ayo. Heheng. Mbak Tuti angger ngono malah heheng. Munggah ayo. Lah iya. Cendra sap. Nggih pancen sing kelas loro pamane sok don grogi niku biasa. Lenono ya. Sawang-sawangi wajah iki kaya cilikane Bu Kesi. Ayo. Ayo, ngono kuwi mlumpuk ngono kuwi. Ayo. Nano. Mas ingsun pra sapa piye nyapa? Tangi sing tias. Pedotane bener kuwi. Ayo. Sofia luar biasa iki. Cah kelas loro lho, ngatane sing kelas loro SD 8 tahun wis iso kaya ngono, elok tenan. Napa ibuke sinden, Nduk, sampean? Mboten. Ibuke iso karawitan ibuke nggih? Mboten. Masyaallah guru. Mboten. Lah ibuke napa? Petani jagung. Wah.
petani jagung, ngopeni jagungi bapakmu. Mesti bapake mesti dalang pake. Mboten. Bapake yoga pengrawit. Mboten. Lah budayawan. Mboten. Lah apa bapake? Petani jagung disambi melitur. Disambi? Melitur. Oh, bapakmu tukang melitur. Nggih. Melitur sampean apa? Ibu. Oh, melitur ibu. Malah ibu dipelitur. Ibumu aja dipelitur, dimelamin. Nah, ya. Nggih, bapak ibu dimelamin. Lah niku kilap-kilap. Weh. Lah ibumu ndi ta? Ibumu ndi ta? Oh, teng mriku kali bapake. Alah, kok ya elok. Engko sampean pamane kali Bu Kesi disangoni ya disetorne teng ibu nggih. Mboten nggih, dipek dhewe. Nggih. Nggih tumbas napa? Kula tabung. Oh, ditabung. Pinter, pinter. Aja diparingi ibuke ya ndak nglebon panci engko. Ayo. Saiki coba kaya apa langgame Sofia. Ayo, Yeneng Tawang. Ayo. Kudu sinom memang kudu. Ayo. Mboten. Nggih. Lah iya mboten. Ayo. Cendek Sofi. Ya. Sekedap, Pak. Napa? Napa dalem? Kula anu ngertos Pak Lurah. Pak Lurah Paryono. Pak Lurah mriki. Ngapa? Ngertos pripun? Ngertos kula? Lah lek ngertos terus lajeng napa? Mboten. Mboten piye? Kula duding. Kula Duding. Kula tuding sing di Pak Lurah desa. Oh iya. Ketake tau nonton jog kluthuk kowe. Niku Pak Lurah ndi? Lah menika. Iya. Senes. Iya. Golek sinyal. Oh, golek sinyal. Apa temu tawere cilik kaya ngono? Sinyale lemah kaya ngono. Lah tangane iki jempole dingenekne tak salong kene kaya jahe. Pak, angkat tangan, Pak. Loh, Pak Lurah nang mburi kelir kene teng wingking mriki, Nduk. Arep nyuwun apa to? Aja nyuwun sangu lho, Pak Lurah tak wis akeh malah nyuwun sangu. Nggih. Engko nyuwun karo Bu Kesi ya. Mboten. Mboten. Lah kok ora gelem disangoni berarti? Kula nyuwun ibu mawon. Ibuke sampean dhewe. Nggih. Alhamdulillah Bu Kesi ngirit. Nah ya. Lah iya. Wis ora sang rembug winduk sing penting nembang sebo kaya apa. Ayo langgame Yeneng Tawang. Ayo Sofia. Weh. Sekejap. Ayo. Cuk. Ayo bocah pinter. Sekejap. Ayo sekedap ra apa-apa. Kula tak mimik. Oh Mimi. Ayo. Ayo nggo dhewe apa iki nek padahal iki apa piye? Ayo. Khusus ayo. Ngelak bocah iki alah. Tuh alah mesake. Ngunjuk air putih, lah Mbak Winong biasanya banyu aki, Nduk. Ayo. Ben powere kuat saya nggih. Neng iki tak sangoni sik. Nggih pancingan men sampean saya semangat. Purun mboten? Purun. Nah, nggih nyo ditampani. 20 napa 50 mawon ngoten lho. Ngene iki contonen. Lah tak amplopi 20 napa 50 lho Ndek sinden. Bocah ya apike kaya ngene ya. 20. Nggih, kula kegeden nek nang nek niku. Ya wis pancen 20 iki tak kei 100 susuk 80. Ayo. Mboten. Mboten nggih. Ora ditampa tondo terus. 2000. 2000 nggih nang parkir kuwi engko ora nggih. Ditampa ora apa-apa. Nggih spirit sampean. Saestu niki. Saestu kapan aku guyon ora tau guyon ya. Nggih. Matur Arep ya apa duwite? Ya niku apa? to. Nggih. Kudu cetong ya apa aja nganti boros-boros lho. Ki napa? Kula tabung. Wah pinter. Nggih. Nabung kira-kira wis entuk pirang atus sampean tabungan ngono? Nggih pon kata pon kula tumbaske sapi. Oh, alah sapine lanang apa wedok? Sapine setri. Oh, setri lanange bapakmu. Alah, nyanyi cahaya ditambah nggih. Salim iki karo Pak Dalang ro salaman to sore. Bocah kaya rek kae pupuran ngono lho. Col to? Hah? Col.
Kok sik to pupuramu tak salah. Wong iki lek ireng dipupuri malah kelawu. Lah nggih bibite nggih ngeten niku. Malah nyamplung mboke bibite kaya ngono kuwi. Wah, wis mboten pareng ya. Rapopo Nduk Sofi, ayo luar biasa. Lek gegem duwe iso kuwenceng kaya ngono to. Ben gak ilang kok. Wis ya ilang. Alah, madhek bocah. Sampeyan nganti gara-gara kuat ora nggo? Kuat. Kuat? Kuat. Kuat. Oke, lek kuat tak tambah selawe kok ya. Gara-gara nggih. Saiki istirahat dhisik mergo kopine teko. Ya. Kula mboten kopi niki. Wah, aku nawani yoga-yoga ora sampean ora. Ya wis. Oh iya. Bocah marai gemes ora suwe-suwe. Ayo nggih, terima kasih. Memang aku gemes. Ayo iki lek kumpul madang karo. Apa? Ganti pora. Ganti apa nih? Sandinge. Sandinge ganti no. Oh. Mulai harus saja nembang sampean terus boros aku. Barat ya. Mbak Birgita dhisik ya Mbak Birgita. Kayak apa? Men jumeneng Arum Bali. Yo. Berpacu dalam melodi. Yuk. Mbak Birgita Ayu Setiani sarjana seni tasih family kalian Pak Yoyok Njodipati. Ya nggih. Pernah apa Nduk sampean karo Pak Yoyok? Keponakan, Pak. Oh, pulunan. Yeah. Nggih. Dadi iki padha karo jenengan sowan ngene Pepunden ya Nduk ya? Nggih no, Pak. Nggih. Mula lek sowan ngene Pepunden ora usah ngrembug anggaran, ya ta? Loh, ya enggak bisa, Pak. Ngapunten Bapak Ibu, kula niku asline niku iri kalian Dek Sofi kula niku. Lah ngapa? Kula niku nderek jenengan to, Pak. Pirang-pirang tahun mboten nate jenengan sawer kula lho, Pak. Banget jenengan iki. Lah kowe tak sawer gelem. Purono, Pak. Ning enek syarate. Napa? Kaya Sofi. Dadi gelungamu ngangge ban Vespa, gelem ya? Ayo. Kaya Mary karo cah cilik ngono kuwi. Iya Pak, jenengan iki mesti ana sinden nyari mesti alah dialem-alem sing lawas mesti dilupakan. Lelaki emang seperti itu. Nek wis entuk sing nyar sing lawas mesti dilupakan. Ngatas wae karo cah cilik masa ya cemburu, masa ya iri ngono kuwi lho. Pak, jenengan tuh sebagai pemimpin niku harus adil, Pak. Semua sinden niku kudu ya disawer, Pak, ora nggur satu tok. Apa aku ora tau nyangoni kuwi, membar wayangan nyatane mesti amplopmu ya kandel-kandel kabeh lho. Lho pas niki pas tampil lho. Yo saru mosok sakmono gedene disangoni ora. Lah semene iki pantes. Nggih to Pak Bu nggih. Wah. Berarti nek wis gedhi gak entuk disangoni, Pak. Ora entuk saru ora. Ya wis nek aku tak nyuwun Pak Lurah. Pak Lurah. Heeh. Pak Lurah iki kari setahun kuwi wis ludes entek-entekan. Iya piyayi kuwi mesake malah dijaluki renot. Mboten Pak, namung guyon iki, Pak. Nggih, piyayi dumombo kaya ngene iki lho, Bir. Nggih, Pak. Iki kula niku remen sangat Pak, mesti teng mriki niku penontonnya niku sangat-sangat royal. Maksudnya niku dari tahun ke tahun niku nggih penontonnya nggih kathah ngoten lho Pak, mboten berkurang napa bertambah, pokoknya tambah bertambah malahan Pak. Nggih. Nun sewu yen wayangan teng Nganjuk ta pundi kemawon, yen sore limbukan penonton kathah niku lumrah.
Nggih. Ning teng mriki enten bentene. Engko bar Napa, lingkuhan Pak? isih akeh sing mirsani. Lah, Ditenono Pak. wae. Apa enggak teng Kedungombo niki tanpa bintang tamu lho penontonnya membludak, Pak. Jos. Lah iya kuwi sing pancen spesial Dungombo iki kaya ngono kuwi. Mula awakmu nembang sing apik pir. Ayo, nggih. Enten pamundutan apa mboten, Pak? Mung sing era sekarang wae awakmu tak bebaske. Ayo. Oh, era sekarang. Heeh. Apa ya, Pak? Sing mirsani. Bilih enten pamundutan Bapak Ibu. Mboten. Podang kuning. Oh, podang kuning ya, Pak. Ayo ora apa-apa, mung kuwi katresnan kok ya. Ayo. Ya wis, Pak. Podang Engko kuning. disawer lho, Pak, koyo Dik Sofi ya, Pak. Mboten, Pak. Aja kuwatir engko bar nembang tak neiki. Apa itu? Boto. Ya Allah, jahat, Pak. Iya. Ya dibawani pir, kaya apa? Ayo. Nanu. Ya. Nadyan wujud temong paksi Nanu. Ya. Halus manis nang semake Suarane apik. Dedeke ya entuk njarang teji kaya ngono bocah ya ayu, komplit. Iya, sing elek tekone. Ayo. Nonano. Golek isi podang jenar iba bunga nyanding bisa dadi Monggo dibacotake podang kuning. Podang kuning doa terbaik untuk warga masyarakat Kedungombo. Podang adalah burung yang bisa terbang tinggi, kuning adalah emas. Semoga bersih desa Kedungombo tahun 2025 menuju masyarakat terbang tinggi ke zaman keemasan. Amin. Ya Bir, tarik, oke, terus.
Pak Sukadi RI Surabaya monggo. Sembah nuwun Mbak Birgita Ayu. Ya. Nggih. Gubuk Semoro nggih, Mbak, matur nuwun nggih, mengke nggih. Ya Allah, Pak, ternyata warga Kedungombo baik-baik semua, Birgita bae ya disangoni, Pak. Ya. Ngono kuwi anggere disangoni ya dilem ae. Terima kasih nggih Bapak Ibu. Oh, anu Pak, tak gratisi pantun aja, Pak. Apa? Tuku timbo karo jamur. Semoga masyarakat Kedungombo panjang umur. Allahumma amin. Pun Pak. Ayo wes. Wah, Aduh. wes ngene geleko. Ngene bir. Sampean karo Nong ya Nong. Ayo, Teki lah. bonus loro wis sisan. Anu iki bonus langsung 2, Mbah. Nggih to. 2 iku kudune ya tambah 100 to, Mbah. Luar biasa, energik sekali. Ayo. Jos, ayo, nggih.